Diwalek bola ya lho. Assalamualaikum bola masih, piye kabare sampean? Moga-moga dina iki sampean kabare apik, sehat, ora ana sing pilek, ora ana sing ngeluh, ora ana sing linu. Tapi nek ana sing kaya iku mang, moga-moga sampean ndang waras. Terus sapa ae sing njutang, moga-moga ndang lunas. Iki masih dalam suasana Ramadan bola, jadi selamat menunaikan ibadah puasa kanggo sampean sik isih menjalankannya. Dan moga-moga puasane sampean lancar. Lah iki kanggo buka puasa iki awak dhewe apa gawe apa iki? Ayo gawe iki lho. Iki ana jagung, ayo dipelas. Jadi ayo gawe pelas jagung. Bumbune apa ae tak dudono bolo. Pelas jagung khas desa iki bumbune bumbu desa bolo apa wae? Ana lombok, lombok iki lombok abang mbek lombok rawit. Terus bawang, brambang, kemiri aja lali. Kemiri iku penting kanggo gen renyah. Terus kencur. Ana kunci bolo, kudu ana kuncine lho mletik ya. Kunci, terus merica, tumbar, godhong jeruk. Terus engko dikek tepung, ana tepung beras sampai tepung terigu. Langsung wae bolo dikeki iki. Uyah. Langsung diulek. Nah ini bolo diulek sik bumbune. Pokoknya nek ngulek iki sampai lembut. Ken bumbune merasuk. Ini bolo. Kunci iki ya penting. Dan kok ambune iku luwih gadak nek bolo. Mambu desa tenan, bumbu desa tenan ngono bolo ya. Ini bolo ya. Giles terus ini. Nah, ini bolo. Nah, iki selembut. Disisihno bolo ya. Disisihno rene. Terus ya. Jagungnya disisir bolo terus Anda. Ya. Sisir. Jagungnya ini milih jagung manis bolo ya nek gawe ya. Dan enak tambahan. Empuk. Nah. Wis bolo. Terus bumbune iki mang dikedhuk. Dipelongno rene bolo ya. Terus tipake dikek banyu nggo jati. Disorno rene. Tepung beras bolo disorno rene. Terus tambahi tepung terigu. Tambahi micin, terus tambahi uyah, tambahi gula bolo saithik, terus diudek-udek. Bolo nduk. Jladrange dadi langsung karek goreng bolo. Udek-udek sik bolo no. Diudek sewenanem ngene dan bumbune nyampur. Karo ngenteni minyake panas. Langsung disorno.
Mangane bola. Beki wajane. Lali bola ndo nek wis rada atos, adrenalin ndo dingenek-ngenekno bola ya ndo. Terus bikin rada garing sik. Dibalik bola ya ndo. Balik. Nah, aku ngombe. Dibalik bola. Bola wis mateng langsung aja dintas. Oke. Terus saya ditoto neng piringnya bola ya. Toto bola ning piring. Panas. Pelas jagung khas desa wis dadi bola. Lah iki ya wis pas buka dadi langsung buka wae. Matur nuwun ya sampean wis ngikuti video iki mang mulai awal sampai akhir. Tetap aja lali like, comment, share, subscribe. Gen apa gen videone Mas channel iki luwih berkembangane. Wis matur nuwun cokok sakmono ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas channel Gobyos.